Shalom para pamirsa Sabda Winedhar, keparenga kula Pendhita Graciana Tita Antera Puspa saking GKJ Patalan badhe nglantaraken sabda pangandikanipun Gusti ing Sabda Winedhar dinten Senin tanggal selangkung Mei 2026 kanthi irah-irahan Injiling tentrem rahayu estu tanpa pinates. Paosan kita kapetik saking lelakone para rasul bab 16 ayat 9 ingkang mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Bengine Rasul Paulus mirsani wahyu ana wong Makedonia ngadeg lan matur marang panjenengane. Panjenengane kula aturi nyabrang mriki saha mitulungi kula sadaya. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang mitadosi lan nglampahi wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Sesambetan kalian bab ngabaraken Injil wonten sesanti from bla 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 to the other world. Semangat kangge ngabaraken Injil kawiwitan saking kitha tertemtu ngantos dumugi ing saindenging jagat. Daya panguwasanipun Sang Roh Suci mengko ngedapi-dapi ngantos wonten pambrekiat saking tumrap Rasul Paulus kedah ngabaraken Injil dhateng negari manca. Paulus sarombonganipun sampun wiwit nindakaken ngabaraken Injil ing sakjawining Yerusalem. Tibaning laladan pakabaran Injil saya wiyar malih kadasaran wontenipun wahyu tetingalan ingkang dipun tampi dening Rasul Paulus. Ing wahyunipun Paulus ningali wonten tiyang Makedonia ngawe-awe, "Preneo, tulung ngono aku kabeh ing kene." Tetingalan menika dados pratandha bilih Rasul Paulus menika kedah kesah ngabaraken Injil dhateng wilayah ingkang langkung tebih ing sabranging segara. Rasul Paulus sakonco lajeng ngemban misi mangilen numpak kapal nyebrang mrika. Ngabaraken Injil ing laladan pulo Samotrik wilayahipun peprantan Rom. Pranyata ing taun-taun candhakipun saya kathah tiyang ingkang manjing pitados dhateng Gusti lajeng tuwuh pasamuan-pasamuanipun Gusti. Nekseni cariyos pakabaran Injil kala semanten wau saestu ngresepaken manah kita. Pakaryanipun Allah lan daya pambrekipun Sang Roh Suci ndadosaken para rasul kebak ing kekendelan ingkang tundhanipun tuwuh pasamuan-pasamuan. Cariyos menika mbrekula lan panjenengan sami purun kautus ngabaraken Injil ing pundiya kemawon. Lan ugi mbrekita sampun ngantos kendho ngabaraken Injil ing tentrem rahayu. Ing dinten menika selangkung Mei kita mengeti dinten Oikumene Indonesia. Dinten pengetan matekipun persekutuan gereja-gereja di Indonesia utawi PGI. Manunggaling gereja-gereja. Mila ugi perlu lan menika dados kegiatan kangge kita ngabaraken Injil. Amin. Sumangga kita sami ndedonga. Panuwun syukur kawula unjukaken wonten ing ngarsa paduka Gusti awit sabda pangandika paduka ingkang ngenggalaken manah kawula. Mugi Gusti kawula saged babaraken sih katresnan paduka lan saged nindakaken bab menapa kemawon ingkang cunduk kalian karsa paduka. Amin.